Saya tidak kampanye apa-apa, saya hanya memberi doa. Engko nek nyoblos dungane piye? Tak kei donga. Sadurunge nyoblos. Mungkin nek nyoblos Allahumma khir lana. Niki iso berubah. Gusti Allah maring hidayah. Asalnya memang milik keliru dadi bener. Allahumma dadi maca kabeh nggih. Allahumma khir lana. Ngeten, ya Allah tunjukno pilihan sing sae kangge kula. Paham nggih? Hak nih. Khir. Allahumma khir lana. Ya Allah tunjukno pilihan sing sae kangge kula. Maca iku sik ping 1000. Maca iku sik. Allahumma khir lana. Ya Allah. Wis maca iku. Ora ping 3 ya. Yang telu. Jadi menyoblos maca iku sik. Sampeyan wis ojo aneh-aneh. Wis gak mikir amplop, gak mikir apa, madhep Gusti Allah. Allahumma khir lana. Ya Allah pilihno kula, tangan kula jenengan obahno milih sing sae menggah Gusti Allah, menggah Rasulullah, menggah umat. Mardiyun indallah, mardiyun inda rasulih, mardiyun indan nas. Masya Allah sing betul berkah datang negari agami, negari bangsa ngaten nggih niku diopeni didungani sik. Allahumma khirlana. Nyuwun sewu lho nggih, kula boten tendensius nek wong